bolo mokak dah poso-poso nang warung. Dadi nek nang konone iki ndek batur. Bature ora ki ngopi. Loh, jancuk tenan nih. Wes semangat komah malah tutup. Iya gembokan. Gane salah karo ngingetno wong liwat ngabuburit. Guys do mokak malah apik. Kaya koncoku kae, iya apa dudu. Biasane tumpakane ontel welek rek numpak mobil. Gara-gara dawon ki aku pasang golek inang ya tak kon ngewangi sing kayu. Golek inang iki kudune nang dadah, nek ora dadah iku ora temo. Cah kuwi cah alasan kok terah kok. Wit ates bonan wit pelem mesti jablokan sing gitu. Apa ki? Oh tak kira telek dadakan telek cacing. Wah, cocok kan nek semateng. Terarep sekira kemana nih? Tak prenggonane. Aduh. Wis tanduran matos bar matun bar ngabuk. Abuk larang ra nek iso tuku. Rusak kabeh. Kaya iso banyune yo rusak. Asben ngene ae. Nang mulih nang adus storo. Kok kaya dawon ya kae. Won. Woi. Rupane kaya ngono kok ndi we? Biasa ngene iki penggaweane wong tani kok sawah. Iya. Ayo leren ngobrol kene suara petok. Ndi? Nang parkir kene lho. Oh iya saya entani ya. Yo. Wah, tumpakane kok mobil kaya wong tenan. Oh, man kok dengan curiga aku. Salaman toh. Ya juga kene. Kayak inang kene kono iki wah, jajan golekane gampang anggere nang dadakan wis to. Nang. Woi, lha opo rek koyo ketek iki gam-gam kono iki mau apa? Kira aku ora rezeki. Ya gore tak tampak. Kayak tak petel lho mboe mane. Alah gorene tak tampakno. Amain ran yo. Aja sampe kliwat kok kae. Ci, ro, lu. Abot masalah itu kok nah. Lah piye lah jere mbok tampani. Sing apa nek ucali bocah kok. Ayo cepetan ana. Sese bel ni pisan kas. Padahal loro. Pisan kas nampani ben berhasil. Wis gak usah kuwi kae kok dikumpakan Cae. Wis cepetan. Oke, siap. Gesek akeh. Lah wis mangan saiki ora ngentekno pletem ae kok. No, klambiku dadak tok. Wah, wis cepetan nek perlu legowo.
Kaget toh. Kayak bisnis ki cepetan. Kabar. Ya piye won. Terus ngene iki man. Lah kowe tek sukses gitu. Cici kono lho se rupamu kok lemah. Ora nek banyu nanti. Matam lah kayak banyu. Rusuh no man. Rapopo wis padha rupamu lah. Ya wis tak iso sekno iket kabeh. Anjene ngape mulai HP adus. Campur wedi. Gak usah rese-rese. Asyik. Kowe sukses ngene iki ning Surabaya mesti maling ngene. Agak ngono yo begal. Masuk dia yang pangeran ayu. Begal iki gak apik. Dosa mari dosa trae bajingan kowe iki. Seto tangkepmu trocos se. Tau bare. Jancuk tanganem pusing man. Bar ngiwel mesti kowe. Sorry ya won ngono ae. Ngamuk kok. Ngono aku nang kono ya usaha, Cuk. Usaha apa man? Ya enak to. Adol pural ya. Sangkemu sing apik. Aku nek rai kowe wis hafal mesti nek gak pural yo. Gengget. Wes. Tutuk mungkin biyen magah masuk melawon wo alah. Aku nang kono bakulan won. Bakulan sembarang kalir. Yo klambi, yo celana, yo sempak, yo BH, tapi gak saisine. Aku lagi ape takok wis sempak saisine pura. Alah, saya temis kuwi ae. Aku ayahe yo jak rono ben melok sukses. Aku tak dodol-dodolan BH apa dadi gak mek nginget noron. Tok ae terus-terus makan. Ben melok sukses budak rondo, yo sukses duit. Sotoku mobil ora pura. Kowe ora kahanan uripku to won. Makane aku mulai nang kono ki ceritane ki usahaku ajur won. Ngono ceritane. Lah iki nang omah terus sampe usaha apa? Lah yo kuwi won. Enak iki usaha apa nang omah? Kadang iki ngesakno. Nek kowe nang omah ora di bojo, lah terus ngene iki. Piye? Mbah men bojo to won. Kok dhewe yo randu golek-golek ero. Lah rondo etan ke piye? Aku rung roh, Mas. Penting tak kadene. Jongkok kene ora nang kono. Sirele nek mbok jongkokno iki. Tak kok jongkok kene sapa sing jongkokno. Iki lho paling kliwat. Ndak sandung kok. Iya paling. Iki lho kata sem. Sek. Jongkok sik lho. Tak cilik. Kene. Jongkok sik, heeh. Ah, ngono. Apa lagi? Apa nih? Dilek kene sik yo. Heeh. Anu. Apa? Apa? Aku kan dikon ngusungi kayu leh. Iya. Karo dawon. Aku butuh bantuan ya. Nek ora diwangi ora barbar ra sedo untuk duit neh. Lah wis muluk mangan bakso rene kok. Aku ora roh nek duit kayu. Iya, angane tak kandhani saiki. Kalau mesisan apa wis kadung gluteh ngono ndang mesisan ngewangi aku. Ngene iki lho. Ngene iki lho, ora seneng aku ngene iki. Jadi ini kan aku bare cepet dhewe ditambahin neh duit. Tenan pura ngono Ngono kuwi. aku sudah bisa 50.000. Bleduki, ngomongin bledukan no. Kok nek wis bang direndeni ditambahi 50.000 karo ditambahi buka. Lah apa soleh? Iya, lah nek kowe poso ora. Ora tahu. Lah kuwi berarti kok ora ditambahi buka berarti ditambahi makan siang. Ngono. Ya masuk nek ngono. Lah iya sesuk yo jam 8 lah apa jam 7 ndang bar. Yo nek ora bangkong aku. Tak geret to. Nek aku kagak ana bali takjil lah.
Dan gua apa tak Jin? Dulu yang kowe bintang waras. Lah aku setan kok piye? Bintang waras ndang iso mergawe kok. Layak. Wong akeh wedi karo aku dibayar aku koyo setan no. Ora iki lho kudu apa to bosok mbok jokoki. Dulu wong apaan iki? Bosok ya, teman. Iya. Lha iki mung ketanggu pakan manuk. Manuk tak gelem ngono iki bosok. Tapi aku ngrokete kuning-kuning apik. Kok ngisor delok terus berubah pikiran petapangan dhewe ya gitu. Iya saiki kuning-kuning tidak menjamin. Kuning-kuningane blasteran apa jenenge plesteran. Nganggo glowing-glowingan. Wah, apa sing alami. Lha iki kowe alami ya masalahnya. Lah iya banyak yang itu kok dhuwur ora ketok. Kok mbok cuma ngene kan jek atos mbok ceblokno genjut. Layak kita esok. Lah iya padha karo wong kuwi kakek glowing ora jelas. Terus tak gua ya no. Gua ora apa. Kok golek neh. Golek pakaran sing asli. Piye sok apaan ki sesuk jam piro? Ya jam-jam 10 ngono ndak. Kawanan no, Des. Jam 10 kayak wis panas kok. Kayaknya sedeng wae wong do laut. Ya wis jam 8 ku jam piro kok. Pokoknya sempeteng aku parani ya sesuk. Lah pembangkong tenan lah. Aku tangi kuwi ngono kuwi jam 12 Mas Am. Ya bar kae lah kok mergo ora rek. Tangi jam 12. Lah trayo wis kok konone. Wae aku tangi jam 12 terus sih. Biar kae. Konone iki ndi? Ngasale kono. Kayak biyen mula. Dari kat lain berarti tangen awan. Ya saya Nano. Ayo no. Oke, sesuk jam anu lho, jam esuk tenan lho. Mega tak parahin tenan lho ya. Ya, pokoknya nek aku ratangi guyang sajen tenan ya. Oke, siap. Ben rada ganteng saiki lho. Ya entar sih. Ayo. Monggo Mas. Basyuh. Sopo wae kamu bening men. Mata mangrove sing semedel wong model ijo. Lagi mang rodo kecil wong semane. Iki ketoke rondo. Ya aku rada kenal cah. Sandi won. Cah lor ngono lho setan. Pas cocok parane yo. Apa nanti dek? Pengen pasar Mas. Tak terus ta. Oga biasanya dhewe wani dhewe. Kawan nang kono wong mabuk tuwa kae lho dek. Nang kono ki bocah galak-galak lho. Nek sampe diapa-apano piye jajal. Tenan pore. Tenan to mosok Mas ngapusi lho. Ya wis nano ayo. Tapi aja banter-banter lho Mas. Beres. Ayo nano. Sesek dire bocah ngopi. Ayo teko menungso. Ayo ngopi, delok wis to. Iya to ki. Usaha ki aku ape. Ayo wis to. Sakit piye lah maksudnya? Sire pengen ngeterno teras itu. Udah dhewe yo wani ngono kok. Bayu, bokonge ndah neo cuwak. Rasane. Duh, Paiman kan mek opo? Tambah mendung mulai kok merantau. Man, mek opo? Bokong. Wah hilang hintu tak bedo iki lho. Nah sampai engko ya aku ora teko nang gone kayu-kayunan lho. Ora tak kondene dhewe sing garap pokoke. Jawon neh, mbek sapa ki malah? Mbek tambah siji bajingane iki. Nyencenge wong gaweane. Toblek kok nguri. Sopo ya tek koyane wong inceng? Wong tenan apa trae perasaanku tok? Apa ora kowe? Saya cuma jadi Eka. Aku merasa bersalah. Kita tinggal rumah. Balik ke sana, balik ke rumah.
Alhamdulillah. Ora nek bojo yo wong kei beras panenan 1, 2, 3, 4, 5, 7, 10 dino sak. Kanggo tahun balik nek dhewe anae. Karo pitrah lho. Sopo terus nek pak nyeluk pak iki. Aku urung duwe anak ora nyeluk pak iki sopo? Duh. Lah koyo piyul kae. Lu. Ndek apa nek mulai yo? Ndek soto, Pak. Lho, telat tenan wae. Tak tinggal blangkrai koyo ngene. Nang piye? Ayo lu gosek kene. Mak, aku nek krungu kabar lah kok ndi kok cacah kuwi lho nang Surabaya. Jadi sampean kok wis meteng-metengan ora lah jane. Sopo apa sing ngomong? Saya nang gawe gosip sing ora-ora. Lah aku ngomongane wong-wong ngono kuwi beritane. Makane aku kan yo takok karo kowe dhewe to, Mak. Yo ini kan modok kowe tak takoki ngono iya apa ora kan ngono. Ning jowo lho Pak Renek sing wani dene aku, mau kereta sing wani. Ya wis Mak, aku percaya mbek kowe nimbang wong-wong ngene paling yo mbethuk ya aku ben kowe dipek kono. Wong ayu ngono kuwi akeh sing goleki ya. Anu malah Rene emang ngapain apa jane? Aku Rene penjaluk sepuro Pak, dadaman urip dhewe kuwi gak penak. Turu dhewe penak mbek kowe. Terus saiki jajal to tutupi mripatem. Kenapa Pak jane kok nutupi mripat? Ya ora iki peteng ora saiki. Iya peteng mau ditutupi. Lah kuwi anu Mak, uripku nek jane kok uteng tenan. Rasane iki koyo wah dunya mah kiamat tak kandhani. Lah Pak, iki lho enek ae. Ya wong aku kudu saking bucine to karo kowe to Mak. Mbok tinggal kaya ngono uripku blangkrah dulu to. Kaya ngono kuwi malah disakno wong-wong lho dikek beras dikek opo. Kuwi mergo sak kowe ra enek nang kene, jajal nek kowe enek. Kan aku wis nggarap sawah pakem. Terutama siji Mak, sawah sing sak kedhok cilik ora bergarap tenan. Iki opo lek Pak enek-enek ae? Ganti lah Pak TV 6 tek nang kene mau nek meja yang tok, radio barang terenek. Ora perlu mana enek kowe nang kene. TV ki ora perlu. Lah ngerti kowe lah aku wis seneng tenan. Radio ora perlu, bendina mbok omengi ngono kuwi aku wis seneng kok. Ora perlu TV, ora perlu radio. Ngono. Ya kenapa lek Pak gak tuku TV? Arahku terapik tuku TV ngemak. Apa yang dilihat Piala Dunia kan saya pengen Piala Dunia tau ceritanya. Aku ras tuku. Lihat Piala Dunia gagal apa aku tuku. Orang yang serasi nang Indonesia Piala Dunia nek kok yo wis ras tuku. Lah Pak, bal-balan ngono ae mending bal-balan karo aku. Tenan ora? Tenan, lah piye penake hubungan kene diterusno apa ora? Ya kuwi saya karek kowe Mak. Kondisiku saiki jek ngene iki, kowe jek gelem nrimo aku apa ora? Nah, aku terus terang mbek kowe jek wah, terus ya seneng tenan. Lah piye Pak, iki dilanjut apa ora? Lho, lah saiki nek dilanjuti penake piye? Kok nol apa kok pisanan? Ya wis nanu kon nol. Tenan? Tenan. Terus ayo. Ayo. Dari nol ya. Siap.